Kulo niku menangi ini kulo cerita tahadus bin nikmat. Kulo niku menangi jagongane Mbah Mun kalian Ahmad Siddiq, riyen Rais Ahmad Siddiq. Mbah Ahmad Siddiq nggih kan turunan Lasem niku. Mbah Siddiq niku misanane buyut kula dan jen tiyang Lasem riyen. Ya Ahmad Siddiq sing terkenal riyen Rais Am. Itu beliau cerita ketika Indonesia masih dijajah Jepang. Dijajah napa? Ahmad Siddiq itu diceritani orang-orang, pokoknya sanadnya sampai bahasa Mas Ari. Intinya ada kiai yang disuruh istikharah, lalu merdekanya Indonesia itu gimana? Jepang kan jahat 4 tahun jajah, tapi jahat sekali lah Jepang. Tuntas Indonesia gara-gara dijajah apa? Jepang, Wonomusa macam-macam lah. Singkat cerita itu ada seorang kiai mimpi dibacakan surat Rum. Pokoknya dia baca surat Rum. Hulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salib. Terus kiai tadi nyimpulong ini. Ngeten Mbah, pokoknya Indonesia niku ora iso ngalahno Jepang, tapi tetap merdeka. Mbek kiai inti jan kowe nak omong sing waras. Pokoke ngoten, Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi tetap merdeka. Mereka Romawi niku kalah ambek Persia. Suatu saat Romawi ngalahno Persia. Lho pas Romawi sing menang kok wong Islam melok seneng, padahal ora melok menang. Paham ya? Ayat iki rak Romawi ngalahno Persia. Wa yauma idzi yafrahul mu'minun, di hari Romawi mengalahkan Persia, orang Islam itu melok padahal ora melok menang, ya ora melok perang. Tapi wong sing ngomong kiai, wong alim wali ya do percaya. Pokoke singkat cerita terus Jepang Hiroshima Nagasaki dibom sekutu. Jepang mulai terus Indonesia merdeka. Terus diparani iki, kowe wali tenan. Perkara ini wali tenan maksudnya udene oleh nak wilih ayat itu sederhana. Indonesia ora iso ngalahno Jepang tapi tetap merdeka. Mereka ayatnya hulibatir rum wa hum mim ba'di walabihim sayakhlibun fi bid isinin lillahil amru min qablu wa mim ba'du wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Wong ra melok menang kok melok seneng. Jadi dunia yo ono ra melok menang. Tapi melok seneng. Melok merdeka ya. Dadi akhirnya Arab Saudi Kanjeng Nabi ora ditindas kafir Mekah. Mergo kafir Mekah penindas Nabi ku wedi. Balaku kalah. Jadi dhisik ana kekuatan global Romawi Persia. Persia dadi kekuatane kafir Mekah, Romawi dadi kekuatane Islam. Bala-balanan kunane kuno wong yo bala-bala-bala. Mulane ngaji musuh men wiridan. Aneh-aneh. Ben ngerti nak donya iku ana padanane. Mulane padha-padha milih nak kepeksa mergo hakul jar ya tok kancanan wong Kristen aja wong PKI. Mergo nak PKI ku ora ahli kitab, ora semitik. Nak Kristen mitik. Syukur-syukur Kristene rada orisinil. Rondok iku ya. Jadi penting ya ngaji ku penting. Jadi kunane kuno wong iku golek padanan-padanane nggih. Persia mirip kafir Mekah, padha-padha ora semitik. Romawi padha-padha semitik. Paham nggih? Wis pokoke ngono golek kembaran sithik-sithik. Napa? Mulane sing ngerti nama Kanjeng Nabi nggih ahli kitab. Sampeyan saiki delok Tiongkok ambek Amerika, ya lumayan Amerika. Penemu napa jenenge transgenetik atau penemu napa cloning itu orang Amerika. Tapi mau dipraktekkan itu enggak berani di Amerika ngadepi lembaga gereja yang menolak cloning manusia. Di Cina wani. Bayi-bayi dijupuki jantungnya tinggu cadangan. Makanya kalau ada suku cadang ginjal itu paling banyak itu dari Cina. Karena enggak ada etika agama. Jadi meraktekno. Kowe krungu wong Amerika tinja dadi makanan, ning Tiongkok akeh. Bekas kondom dadi aksesoris pakaiane cah putri apa jenenge? Pitek macam-macam di Cina bekas kondom didaur ulang dadi pitek didol. Ning Amerika enggak berani karena ijek disemprit. Pendeta jamu Yesus ngawur. Ning Tiongkok ora ana sing ngamuk. Sembrono. Itu kelihatan dari yang dilihat di TV saja. Kamu tidak usah penelitian ke Cina atau ke Amerika. Dari yang kamu lihat di TV. Daur ulang kondom itu di Amerika apa di Tiongkok? Di Tiongkok. Karena serana jijik, serana najis. Tinja diolah jadi makanan ya di Tiongkok. Di Amerika masih mikir. Karena ada agama. Meskipun Kristen ya ada agama. Nah, makanya Indonesia dipandu oleh beberapa ulama menolak faham komunis meskipun menerima bertetangga sama non-muslim. Yaiku Pancasila. Sing dihafal Mustofa Kemal sing sila kelima rapal.
Engko warai yo ora oleh mus aku kiai wae apal kowe kok ora apal. Ya eling-eling ya dadi kiai iku mulai dhisik iku ya alim tenan. Terus istikharah niku kula nu menangi sing nderekno kula. Istikharah niku dijawab kalian ayat hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di hulabihim salibun. Dadi pokoke Indonesia merdeka iki tapi ora iso ngalahno Jepang. Lah terus piye? Pokoke ngoten. Anjen khase wali ora iso nerangno. Mulane kula kuwatir sampean nerangno jangan-jangan wali mergo. Dadi nek ulama nerangno pinter, nek wali ora pati iso. Tapi wali. Mergo nek omong nganggo persemon, nganggo apa lah. Wali pelo wae akeh. Tapi ora jelas tambah koyo wali tenanan. Nah, wali ku enak dadi. Kadang butuh jubir bareng. Mulane nyoro dadi ulama, wis nerangno fasih, kadang rada ke wali. Wali pelo sithik-sithik. Wali. Tapi nak sing istikharah wali tenan. Ini jape ngoten. Duka iki pokoke istikharah ngoten. Dadi apa? Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi merdeka. Mergo ayate hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di hulabihim salibun. Nah, ini peringatan nggih kula jenengan. Terus kados taruh saja kayak Bosnia. Bosnia itu dulu ikut Yugoslavia, ikut merdeka itu karena didukung Amerika. Ketika Bosnia merdeka jadi Islam, yang Islam boleh Islam maksudnya. Sing ngekek masjid pertama itu Pak Harto. Makanya wong iku ngaji, kalau bolak-balik niki kula buka kartu ini bulan Muharram, saya tidak akan bohong. Bulan Muharram mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah napa? Muharram. Sajane keliru istilah Muharram mok surat tok keliru nek cara Quran mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, terus ditambah napa? Rajab itu disebut minha arba'atun hurum, 4 yang semuanya Muharram. Kula niku nganti sakniki untuk ijazah, kula niku ijazah niku kathah, termasuk ijazah sing kula kenang niku riwayat hadis wal jihadu ma'din nggih rungono nggih wal jihadu ma'din tahta amirin barin au fajirin. Jihad iku kudu selalu berjalan. Cek kowe dhe pemimpin fasik, cek pemimpin saleh. Kula baleni malih nggih. Kan pertama salat. Salat iku sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Kowe salat ku cek makmum wong fasik, cek makmum wong saleh. Mulane kula niku jarang dadi imam. Mergo nak nuruti ideal cara fikih iku ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum. Fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asannuhum. Memang ada aturannya. Dalam kondisi ideal yang paling berat jadi imam itu yang bacaannya paling fasih. Kalau bacaannya sama-sama fasih, nyari yang paling ahli fikih. Kalau sama, cari yang paling tua. Itu kondisi ideal normal. Tapi itu kan dalam praktek tidak gampang karena harus ada seleksi. Misalnya Mustafa Jigote meyakinkan Fatihah ra bener. Misalnya. Mungkin Fatihah bener Ki Fuad. Engko terus dites. Fikih mantep di. Terus sing ngetes iku sapa? Paham nggih? Terus dites tua-tuanan. KTP-ne palsu ta ora kan panjang. Mergo kadang ya dituakno. Nah, berhubung ngoten terus ulama-ulama ngaku hadis sing pokoke sallu khalfa kulli barin wa fajirin, sementing salat imame waras ya ora waras, penting rukuke bener, sujude bener, madhep ngulon ya wis makmum. Jadi hadis tentang salat itu seperti itu. Sampai Abu Hurairah nate makmum hajat, padahal hajat itu berdua fase kepol, ya makmum. Karena sholat itu kebaikan yang mujma'alih, ya sudah, dalam kebaikan yang mujma'alih imamnya siapa saja asal dicek normal. Ada yang normal itu ya pokoknya sholat itu ora udo, ora nggawa najis, pokoknya sing ya sing pantes lah, napa? Sing napa? Pantes, cara goblok ya ora nemen-nemen lah cara. Nah, terus jihad, dawe Nabi kedet. Wal jihadu yomadin ma'akuli barin wa fajirin. Sebagai riwayat tahtakul li amirin barin wa fajirin. Jihad juga harus berjalan meskipun pemimpin Anda itu tidak pati soleh. Mungkin Anda kecewa dengan Pak Harto dalam hal tertentu. Tapi dalam hal membela Islam, Indonesia itu tidak negara Islam, lu ikut OKI. Betapa bangganya kita tidak negara Islam tapi ikut organisasi Islam. Akhirnya ketika Palestina ditindas, Indonesia berani memutus hubungan dengan Israel. Padahal Indonesia akrab Amerika, tapi berani nggak nerima Israel. Padahal Israel play Amerika. Indonesia nyumbang Palestina. Gue ada gedeng Pak Harto, gedeng Pak Jokowi misalnya. Indonesia asal ijek Indonesia tetap nyumbang Palestina.
Kira usah mikir, tapi rata-rata pemain fasik. Lah kowe apa soleh ndak kecangkeman. Mergo nak bab jihad ku madin ma'akul libarin wa fajirin. Kepentingan yang membela Islam itu madin ma'akul libarin wa fajirin. Kaya LSM jurnalistik. Kadang ya fasik lanang wedok lunga bareng gonjekan ra bojone. Tapi jurnalis sing ngliput Marawi, ngliput Patani yang ditindas non muslim. Terus kowe roh. Terus Islam tergerak bantu. Apa iku sing ngliput Mustafa wong khusuk-khusuk kan yo ora. Asal untuk kepentingan jihad kita harus bilang wal jihadu madin. Kita harus oke karena kepentingan jihad ma'akul libarin wa fajirin. Cek soleh cek ora soleh kalau untuk kepentingan jihad harus oke, harus jalan. Mulane wong ku ngaji aja soleh tok ora ngaji. Men wiridan ora tau ngaji, nak diomongi kotok. Ora tau dadekno solusi Islam. Kulo bolak-balik dibantah wong soleh. Iku ajaran apa? Ya ajaran sing bener kok. Bocah kok kandhane kok ora. Mergo ilmu iku kudu kuat. Dadi Nabi ku pun pirsa banget. Kunane kuno, nak jihad iku butuh wong macem-macem. Saiki misale Marawi tertindas. Patani ning Thailand tertindas, terus pundi Rohingya tertindas. Kowe rom lewat liputan media, yo sing liput media wis kadang lanang wedok kumpul macam-macam. Menawa cara Mustafa ya fasik. Tapi kan mungkin tetep ana gunane. Kowe saleh kadang ora ana gunane, nyumbang yo ora, krungu wae ora. Kok nyumbang? Muhammad wiridan, astagfirullah donya wis rusak kok nang kiamat. Malah nentang kersane pangeran iku kiamat wis ditanggal ora usah mbok kesusoni blok goblok. Malah ora nang kiamat dunya wis rusak. Lah masa mungkin pangeran tapi yang pangeran wis duwe tanggal lho mbok kesuson. Mung imamat butuh prosedur, butuh panitia, enggak segampang iku ngawur. Wong Israfil jare wis niyup sangka kala wae ra wani niyup. Mau ngenteni padahal wis di cekel, terus jemut mos jare mos. Nah Mustafa mesti roh, bangsa sing seru-seru iku roh. Oh dekne seneng nang kiamat nang wis terus melarate berhenti ngono dekne. Niate elek, dekne iku niate elek. Mangkel dekne ning donya ora wong liya sugih dekne melarat iku mangkel karepe. Tapi diwarai nrimo kodok kodar. Akhire pertuntang-pertuntung tok piye ngono. Ya tak warai ya dadi donya iku. Mulane niki kula mboten ngarep kula niku sinau teng dekat Raudhah. Di antara sing kula sinau niku delalamen ketemu wal jihadu madin ma'akul libarin wa fajirin. Dadi salat jihad itu spesial. Mulane ning bab jihad wong ora usah pilih-pilih. Misale wong sing seneng Palestina, kadang wong Islam sing fasik, sing bela Marawi kadang Islam sing fasik, sing bela Patani Islam sing fasik. Ya wis ben. Pokoke anggere jihad endi sing untungno Islam, kita kudu setu. Nah, misalnya jihad terus diseleksi, yang boleh berangkat sing salat maktubah ora tau bolong. Sing jamaah terus, sing pakanane halal, sing ora tau delok wong wedok, sing jenggoten, sing cingkrang, sing ngono. Wah, kangelan kanggo elek ngono. Wah, anggere sing berangkat yo apik, sing ora berangkat elek ngono kok angel. Anggere ning bab jihad sing mesti bener ya kayak bela Islam yang tertindas di beberapa negara. Sekarang yang bisa teriak negara karena negara bisa mempengaruhi PBB. Kowe nganggep negara takut ya repot meneh malah. Dadi khusus jihad mek salat iku madin ma'akul libarin wa fajirin dawuh Kanjeng Nabi. Mulane rata-rata wong alim kadang dadi makmum guling-gilingan ben wong ra terlalu selektif. Mergo nek terlalu selektif akhirnya kacau, masjid ku geger. Iku Qur'ane apal tapi ra roh najis jare wong fikih. Sing jare wong Qur'an bener fikih alim maca Fatihah rasah iku gak rahmat tobi. Waduh. Jare sing tasawuf. Yo macane wis bener fikih bener, tapi pakanane dhuwit proposal lho malah tok ngono. Malah nyoal pakanan barang. Sing jare anake wakif, yo wis bener kabeh tapi ra pangerten. Mbah-mbahe ra wakaf putune kecangkeman. Masjide mbahku ngendeh jare apa? Jare anake wakif jare ngendeh iku wae mbah. Ora ono bare. Mulane kula niku teng narukan termasuk anake wakif ya anake ulama, anake wakif. Jarang kula dadi imam. Meh mboten nate menawa. Mboten nate menawa malah. Tapi imame udah sungkan, udah sering sowan kula. Gus kula sungkan nak khotbah midhatoni jenengan ngene. Gak ngrungokno tenang wae om. Sing ngrungokno iku ya sapa ngono wae. Dene iku kuwatir isin sampe kula. Kowe kok GR sing ngrungokno iku sapa? Ora ngrungokno. Jawabe lucu, nggih matur nuwun ngoten Gus. Lah niku kula niku nek hukum khusus,
Maksudnya pendatang Jumatan ora kesunatan ngrungokno khutbah. Mergo imame ra siap dirungokno. Tadi mendapat hukum khusus. Jadi ora padha mek kowe itu. Ya karena tadi wong iku kudu ngiling-ilingan gitu. Terus kula teng pondok kula nggih jarang imami. Kangkang tak kon imami gentenan. Wong kulino kompromi, ra cocok lah demi hukume pangeran makmum. Misalnya aku ra cocok Mustafa, nak Mustafa ruko tetep melok ruko. Sujud wis ra cocok lah. Ben pangeran pirsa lho bahak iku ya ora cocoke ngono demi salat, cocok ae Den. Justru nunjukno loyalitas kita pada salat. Enggak peduli kita, fis salat itu kita kompromi. Mane ana pendeta ning gone viral itu pendeta ning Inggris ngamuk anak buahe nganti dadi viral. Aku ngandani kowe cek kangelan. Kaya wong Islam ngono lho, ora usah dikomandoni iku anggere imame rukuk ya rukuk, sujud. Aku wis ngomandani bengak-bengok kowe cek nurut. Wong Islam ora usah komandan anggere imame rukuk ya rukuk, sujud. Dadi dianggap bagus iku cara. Mereka anggere imame rukuk ya rukuk, imame sujud. Padahal ora usah komandan. Ya kok ape ora usah siap kan ya ora langsung. Sampeyan tak ceritani bahwa ulama itu memang ittiba. Sayyidina Utsman itu dikepung ketika dikepung orang Khawarij, nggih dikepung orang Khawarij. Singkat cerita, dia itu tidak bisa ngimami ke masjid. Masjid itu dipimpin orang Khawarij yang jadi imam. Itu beberapa sahabat yang baik itu makmum. Terus tanya ini, kalau sampean enggak percaya nanti lihat di hadis Bukhari. Kalau di kitab saya itu halaman 129 di kitab saya, entah di kitab sampean. Enggak tahu, berarti kitab perro. Parah narasi kitab. Terus mereka itu mengkomplain, ya Utsman, kita harus melawan mereka. Kita lawan sampai habis. Karena kita ini tadi makmum sama orang yang kita ndak srek. Mereka itu ahli bid'ah, mereka pemberontak, mereka pecundang, mereka orang dolim. Tapi kita harus makmum gara-gara mereka jadi imam. Jawab Sayyidina Utsman apa? Kalau masih hafal, sampai sekarang hafal redaksinya. As-sholat ahsanu ma ya'malun nas. Fa idza ahsanan nas fa ahsin ma'hum. Wa in asa'u fa idza ahsanan nas fa ahsin ma'hum. Salat iku apik-apike prilakune wong. Piye-piye nak pas salat pas apik, ya wis nek anggere pas apik ya kowe makmum. Senajan to imame iku musuhmu piye-piye pas. Apik-apike wong ya pas salat. Ya wis nak pas apik gak apa-apa ki dadi makmum. Sampai seperti itu sahabat dulu. Mang sama aku makmum Mustafa gak gremeng asline gremeng. Kadang kukur-kukur, kadang macane ku cara aku ya ora pas. Tapi piye-piye iku imamku nek ruku aku tetep ruku. Aku iri ya pendeta sak ning Inggris wae iri ya mek model. Tapi ya itu tadi. Karena kalau kita mencari ideal kok mari geger tadi karena ada seleksi. Terus sing nyeleksi iku sapa? Misale mujo jamek. Ana wong menang tuwek tapi wis pelo. Akhire makhraje ngobos kabeh kan ya malah bingung. Ono sing fasih tapi rapati ro fikih, nak lali piye. Cara fikih ku ekstrem lho. Misalnya gini, kamu lupa kunut. Misalnya Anda orang NU lupa kunut. Terus kadung sujud. Kadung loh. Itu sekali kamu ingat kok mau kunut. Oh itu sholatnya batal. Alasannya sujud itu fardu. Kunut itu sunat. Kadung melakukan fardu kok meninggalkan demi sunat. Itu batal. Padahal imam kita biasa seperti itu. Kan ini jenis imam besar. Terus sebuli kunut lali kan milih ngadeg sih. Nggak darani lali kan gak keren. Lah di fikih masalah wong istalabus bil fardhi sudah melakukan fardu kok meninggalkan demi sunat. Akhirnya rata-rata sing imami kan wacanane apik, tapi fikih jelimet-jelimet itu kan gak ero. Akhirnya tetap kunut. Sing wong fikih bali lho imam elek ibadah li. Piye ge jajal. Mulane cara kula aku lho bolak-balik makmum ngono. Gusti ini cara fikih batal tapi jenengan pangeran sano ra kena aku yo ngono. Tapi aku yo ndek ilmu fikih, ndek ilmu tasawuf aku yo ngono. Gusti ini cara fikih muin kula batal jenengan kan pangeran. Nggih sano mawon Gusti kula tetep makmum mawon. Dari sampean takoki pangeran, piye gak fikih nggih mlampah Gusti. Lah tau khitam nggih mlampah. Nah imame sing ora takoki pangeran. Kowe wis nglakoni fardu kok ninggal demi sunat. Alasan opo? Mboten ngertos bar saiki. Nah, pangeran wong ora ngerti ya wis piye cung wis ora roh piye meneh. Jadi di fikih itu akan ada hukum-hukum yang antar ulama itu disepakati karena dohir alasannya begitu jelas. Tapi cara wong awam ora ketok salah ya, ora ketok napa?
Mun cara fikih ngeten malih misale, Mustofa imam kula. Ya Mustofa. Bariku si imam kula dekne maca qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasikin idza waqab. Terus aku takbir, Allahu akbar. Kok saya baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim kriminal cara fikih. Dalam kondisi imam yang mendekati ruku, orang tidak boleh istighol melakukan sunat karena a'udzubillah itu sunat. Dalam waktu yang mepet dia harus hanya membaca fardu, yaitu dimulai dari bismillah. Mana mungkin kita membesar-besarkan fikih sing roh iku sapa, roh detail nganti ngono iku. Pemenang nek maca kabira walhamdulillah tambah kasus. Wong imam wis mepet ruku kok gak istighol nglakoni dalam hal mepet ya harus melakukan yang hanya wajib. Ya, tapi sak rohku wong-wong yang salat masih karek lah ya wis rutin kabira alhamdulillah kasira tetep tak takoki. Jong lha iku sunat kok bawa jong biasane ngoten Gus bar saiki kena napa? Ya kan kita mau apa coba? Akhirnya sing alim fikih kok kula yo ngalah. Mulane kula termasuk wong alim sing lara ati asline ngolah ngalah iku. Mulane kula iri wong fikih-fikih amatir ngomah ngamus. Bento kabeh ora ro fikih. Nek nak tengen kula Gus Pak sing rohe meneng ae meneng ngono. Padahal meneng kula ku asline yo ngempet. Mulane kula niku normale nggih mlebu swarga nek ngempete wis suwi. Ngempete wis suwi normale nggih mlebu swarga. Mbok nak gaduli akhire ngebot-ngeboti mlebu napa? Swarga. Josek Gus bareng sik. Bareng tentenane niku sing ora nguwati niku. Dieling-eling ya. Dados donya iku mulai dhisik mek pangeran iku digawe iku ya ana wong kafir. Terus wong kafir ku dadi pembanding. Ya dadi napa? Pembanding. Ternyata Islam sing dipimpin Kanjeng Nabi ku piye-piye keceluk duwe kitab samawi. Lho kok ngrasa bandingan padanane mbek wong Romawi mergo ndek kitab samawi. Sajan to ya ora padha, tapi dalam konteks iku dianggap padha. Dibanding wong Persia sing komunis, sing ora percaya kitab samawi. Mulane wong Islam iso nampa konsep Pancasila berketuhanan tapi ora iso nampa konsep komunis. Iku amdan iku sengaja ora sahwan. Mergo ulama-ulama ngerti surat Rum nggih, ulama-ulama ngerti surat Rum hulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim napa zahribun. Pokoke sak teruse nu wa yauma idi yafrahul mukminun binasrillah. Mulane ngaji nggih. Mulane kitabiah wong wedok kitabiah iku cek oleh dinikah, tapi nak wong komunis sama sekali enggak boleh dinikah. Mergo nak kitabiah jek ana rukhsah piye-piye megang kitab napa samawi. Mulane disebut wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum yukhillul lahum. Mergo piye-piye ana kesamaan semitik, ana kesamaan apa? Semitik. Paham. Tapi kira usah takok jelimet-jelimet, tapi kan wis dirubah ngene kowe Islam anyaran kok geger ora karuan. Nak kowe roh kok luwe roh, eling nang ngono barang kok angel temen kowe. Ini kan cerita ya, cerita fakta sosial. Piye-piye saiki sampean tak bedheki. Pertama nabi dadi nabi ku sing roh wong eno apa Muhammadiyah ya padha ra roh. Sing roh rak roh ibu Bukhairah. Ketika nabi lahir iku nganggo dhuwitmu ta dhuwit Abu Lahab. Ndak jawab bae. Abu Lahab. Kowe tau ngrumat Nabi Musa? Gak tahu kan? Sing ngrumat sapa? Firaun. Mulane wong ora usah kecangkeman. Tapi cara fikih tetep ra oleh dibiayai wong kafir. Kira usah takok lah, tapi Nabi dibiayai ngene ora usah, iku ora ana kiase. Sing biayai Nabi ku pangeran. Dadi nek cara Firaun mending ngene. Gusti, Musa ku cilike tak biayai kula, kok jenengan nyiksa kula. Lah sing mbok donyane sapa? Donyane jenengan ya wis tak. Donya aku tinggo kekasihku ya wis kok wekmu barang. Pangeran tetep menangan, tetep yafalu ma yasa wis. Tapi wong fikih kudu ngomong, ora oleh wong Islam dibiayai wong kafir. Nak ditakoki, lah Firaun mbek Musa piye? Oleh iku pangeran. Lah fikih mbek pangeran. Ya pokoke ngono. Piye ge sesel? Sampeyan tak takoki iki Musa dibiayai dhuwit sapa? Firaun. Tapi cara ilmu tauhid dhuwit Firaun wae sapa? Allah. Berarti Musa dibiayai apa? Ya ngono. Ya angel pancen ngaji yo angel. Mulane jare Imam Sa'roni pas duka. Jare Imam Sa'roni, wong nak fikih tok iku picek. Mergo sing darani picek ku an-nazar bil ainil wahidah. Darani picek ku ndelok mripat sitok. Mulane ndelok mripat loro ya mripat tauhid ya mripat fikih. Piye-piye fikih ku penting nggo jaga ketertiban syariat. Tauhid ya penting nggo jaga ilmu hakikat.
Misalnya kayak kefikian, wong ora oleh nampa donyane wong kafir, berarti kayak nyalahno Nabi Musa. Kowe nyalahno Nabi Muhammad sing dibiayai Abu Lahab. Terus kowe gawe syariat, ora apa-apa cah cilik di rumah wong Kristen. Anam titipno wong Kristen. Nek ora gedhe nganggo kalung. Geneman cangkem elekmu ngono. Terus kowe gawe kias. Nak Nabi Muhammad cilik tau di rumah Abu Lahab, Musa di rumah Firaun, wis anakku gak apa-apa di rumah pendeta, enteni nek ora kafir. Kono Nabi di rumah pangeran hidayatnya terjaga lanam. Bapake ora meyakinkan. Mulane wong ora usah ngias-ngias Nabi ora kadang-kadang ora kena ditiru. Wong di rumah Firaun kok dadi nabi. Wong anak di rumah kiai ora mesti dadi kiai kok. Ape mbok rumatno pendeta jare mbok niru Nabi sinten? Oh sak kira-kira dadi apa? Jawab ae. Dadi kafir apa malah geng? Genge kafir kan ora terima. Nabi Musa ngono kekasih pangeran mbok di rumah Firaun tetep dadi nabi. Dadi wong kudu tahu diri. Dadi bangsa kena nabi ku kena khosois, kena hukum napa? Khusus. Mulane aja gampang muni sunah rasul, kadang-kadang nabi ku kena hukum khusus ki apa? Mulane kula nu anggere niru nabi kadang-kadang yo mikir, iki sing pas umum tah pas khusus iki. Mulane kita tetep dhe hukum fikih, anak yo di rumah wong saleh. Piye-piye bapak utawa sing rumah tu pengaruhe gedhe. Kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au sisane. Oke, pengaruh sing rumah tu luar biasa. Tapi ke jodarani mesti ya keliru. Nyatane Musa di rumah Firaun ya tetep mukmin. Tapi ora usah mbok jajal, mbok tiru. Musa nabi kekasih pengenan anam. Ya terus piye? Kira piye biasa wae. Wis rumah dhewe kadang mbok amuk, mbok nek wis gedhe sithik nggo kongkon-kongkonan wis biasa wae. Anggap ae buruh gak bayar ngono wae biasa. Engko anak seneng kowe ya pas-pasan wong cilik mbok pleter mbok koni akhirnya gede tegang sithik-sithik. Tapi kan tetap padha Islami. Bagus kan? Nah kok seneng tenan kowe nek wis mati terus dikenang jasa-jasamu kan biasane ngono. Seneng pas-pasan kok nek mati seneng tenanan. Tapi nek zaman urip ora pati napa? Seneng. Dadi ngaji ku ya angel tenan, Kang. Mulane napa nggih? Wong iki buta ulama nggih. Mulane sampe ana manta alama bila sehen fasehu napa? Setan. Belajar tanpa guru, gurune setan. Misale ke delok tek tanpa guru ya Musa di rumah Firaun tenan terus sampai mbok tiru. Karena kamu enggak dipandu seorang guru yang alim. Kan ya terus salah kedaden to ora kira-kira. Salah napa? Terus Musa iku dilarungno ning gone laut. Ning gone sungai Nil. Terus mbok tiru anak mbok larungno kali Code. Kira-kira mati ta ora sing nemu? Ayo jawab. Jajal lah wis anak mbok larungno kok kali Code. Ya tetep hukume nglarungno anak ning kali Code dosa gedhe. Cara fikih tetep ngono. Ora usah mbok bantah hukume oleh kaya ibuke Sayyidah. Ibuke Musa ya. Ya ora ono ngono, ibuke Nabi Musa iku wis entuk wahyu, entuk ilham pancen ibuke kekasih pangeran. Wa wahayna ila ummi Musa napa an ardi'i fa idza khifti 'alaihi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani. Wis entuk ilham kok pangeran ra usah susah, kok aku sing inna raduhu ilaiki. Lah mbok apa entuk wahyu iku. Mulane wong yo anut nabi, tapi nek sing ngono-ngono iku ora usah anut, Kang. Wis ra makome napa? Ora usah jajal. Jajal mati to ora mesti kira-kira. Mati kan. Nak mati ki dianggap pembunuh, tetap kena kisos. Mulane kudu ngaji fikih. Fikih penting. Cara kula penting betul fikih. Kita pakai standar fikih saja. Nah, dengan fikih itu kita terkontrol. Nggih ukuran hukum itu napa? Terkontrol. Mun kula terusno nggih. Pokoke walhasil kemerdekaan Indonesia mirip ceritane Romawi mbek napa? Persia.